wadon kuwi kudu ngerti agama. Amarga agama ageming aja. Wong wadon kuwi ya kudu pinter golek duit kanggo ngrewangi bojone, nggo nyangoni jajan anake, lan nggo nyukupi kebutuhan rumah tanggane. Wong wadon kuwi ya kudu ayu, wangi, rapi, lan enak disawang. Madrasatul Ula ingkang nomor 1 kuwi saka wong tuane. Mula kudu duweni bekal pendidikan kang mumpuni kanggo putra-putrine. Lan kudu pinter ngaji. Pinter resikan iku salah sijine supaya dados wanita ingkang ditresnani dening bojone. Lapor Mbak. Ora nduk, kowe kudu rapi. Delok awakmu wis maca ayu-ayu. Kowe kudu rapi. Iki demi kebahagiaanmu. Tapi aku aja ngono nduk. Delok kanca-kancamu wis padha rapi untuk bojo mapan. Uripe terjamin, uripe bisa mulya. Kowe ora bakal susah nduk. Aku udah lulus SMP Bu. Tapi aku pengen sekolah Om. Ora apa-apa nduk, kowe rasa sekolah. Kowe rabi wae, uripmu terjamin. Bukan Bu. Mbak, kenapa Mbak? Aku mau rapi, aku ora mati. Iya, aja kaya ngono, Mbak. Wis saiki Mbak melu aku wae. Aku ya wong ra duwe, tapi aku bisa sekolah. Ayo Mbak, melu aku. Si sabar ya, Mbak. Oke, saat ini kita perlu memberantas kebodohan khususnya kudu loro wadon. Wong itu kudu pinter, amarga kudu didik anak. Aku ki mau perlu iki. Ning kono kae masak diri, Mbak. Oh, bunuh diri mergono napa? Jarene arep dilabrekke wong tuane. Aduh, ya Allah. Sampeyan kelas pinten Mbak asline, Mbak? Mulai SMP, Mbak. Ya Allah. Astagfirullah, usahake temen. Ya Allah, Mbak, pripun, Mbak? Ya Allah niki solusine enten teng mriki. Enten iki, ibu kula pengen kula rabi, Kak. Tapi kan kula lagi pengen sekolah, kula lagi pengen tamat SMP. Masa nggih, ame rabi nggih bener. Ibu ngatur sih demi kebaikan karena nggih rencang-rencang nggih pun rabi sedanten tapi kan sampai lulus SMP nggih mosok. Tapi lanjutan SMA nggih. Pun makin insyaallah kita akan pengelebur kebodohan bagi misake Mbak Sumi kangge sekolah SMA nggih. Tapi kalau ngatur ibu sak kemauan nggih. Mbak ini dalam jenengan Mbak. Pun Mbak Mereka tulis itu mungkin kita sedaya pada datang wonten dalam Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wi kula saking lembaga pengelaburan kebodohan. Ngapunten Ibu Mbak Sumi. Kula saking lembaga pengelaburan kebodohan gadah solusipun Mbak Sumi. Dan sampai sini Mbak Sumi sakit.
to fasilitas fasilitas kita juga latihan ngaji. Mbak Suki ini sampai sakit ngaji.